saudara bapak tadi segedung tetap bedo ame selandu berjatiko ajalana di sana kewajiban ame tanjana hasil bumi no benar ala ale solo oleh orang peraune Arab layar oleh orang Arab layar neng Madura oleh orang wis adoh saka Surabaya oleh orang katut angin timur daya ijo-ijo jadi ono iya sing abang ala kurang-kurang jadi bojo dirusui wong sing ala gana sing bilang kapiran
Dewi yon, Dewi. Buri si anak, buri. Baik, segera ketemu kayaknya. Lamur, lamur. Tambah lemu barang ya? Tambah, nah, cocok kok Bu. Cocok susunya. Kita warung proyek. Aku kan penonton setia loh.
ya. Ya. Api. Ya. Ya. Rion, Rion. Ayo yo. Kan to cilik Ayo. wetenge. Ketemu ben cilik. Sik urung siap, ben siap. Iya. Oh. Ya. Ha. Iya, iya, iya. Os. Ayo saling. Iya. Iya. Hai, Ayo kok malah delok lampu to we. gumun. Iso. Iya. Alah, bagus sih. Aku lho, sasi poso lali legano ngawi. Wis ora ya? Nek karo duwite lali ora? Oh, duwite ndi? Ayo kowe ngomong saling perintah cilik-cilik ku lho sing duwe cerah cilik-cilik saiki. Saiki sik lagi kaya raya anak kecil. Aku malah kaya wong gering. Lah piye? Wedi soalnya karo kowe. Angkat sih ya. Ya. Wong men. Ya kira nggo kacamata kok. Angkat sih ya. Maklane wetenge ra gede-gede. Masa riaya 10.000. Biasa ikhlasnya to. Aku kan ora YouTuber. Piye pi? Iya. Lah iki jaluk susu kabeh. Lah kok ada seseorang. Lah kowe iki aja tekon susuk ora. Lah nek muni susuk ora ya susuk kabeh. Kan susah yo. Pira? Aku gumun lho, YouTuber ora nyawer kabeh. Kowe patene kabeh YouTube. Aku ora YouTuber lho, aku penonton Jangan setia. lupa like, comment, subscribe di blog. Aku kan ora YouTuber saiki. Kowe susuk lho, maktik lho, susuk lho. Iki yo. Ya karo atraksi. Kok komekku ning tas. Iki lho munggah sik, tak pek engko nek ora munggah. Ya niki biru, biru. Biru iki tenan. Biru buka panggung, ayo. Nang kene biru. Cepat. Alah ya Allah. Alah ana gupolone. Ora ngono kuwi walak. Amit Mbah, kula ajeng mendhet arta. Amit Mbah, amit Mbah, amit Mbah. Ya Allah. Lewat endi? Sini wae. Ya. Cekarian tadi ijo. Tak cekel dadi ijo ku yo. Ayo atraksi sik. Kowe iki atraksi sik langsung aku. Lah kowe dari mau. Bu niku riyen nggih. Yo wis. Kowe terus aku nggih. Bareng. Lah nyawer iku Mas. Ayo bareng.
Yo. Yo. Oh. Tepuk tangan. Awas. Yo. Aku kasih do wae. Apa? Lah mau 2000 ya aku ra sido. Wis dhewe ya. 2000 susuk ning Ini ngarep kowe sesok kuwi. Nego iki lho. Wes. Yo kowe gantian. Enggak hilang ya, Yon. Aku bae bendaharane on. Ya, tak kayak Madayun. Oh, wis padha to. Kowe iki mbok gawe larang iki. Kae lho. Kae pojoke lho, pojoke lho. Ya wes aku bendaharane yo. Lah kabeh donya Ya, aku aja ya. Iya, sisi fraksi ya. Dan Yon mengumpuk ke Citra. Yo. Iya. Gantian Yon. Yo coba enak efek to. Lah nek iki gandrung sapa lah lanang kabeh. Mau yo Mbak Nia. Aku gandrung Mas Nenen wae. Saru. Lah aku ra Mas Tetek to. Tetekan Nenen. Gandrung aku wae. Wah, sudah mati. Heeh. Lagune apa Yon? Lagune sing terbaru. Apa? Sing nang TikTok iki lho. Piye? Meow meow meow. Gak aku wae enak iki. Ra iso. Iso. Lah ya mati yo. Ya tak sisik ding menghibur. Iya. Kae juga Iya, wae. sudah sisa. Kae. Saka pojok kono ngetan urung ya. Oh iya. Yo, ada sisik yo. Iya. Arah tenang. Mana ya? Iya, masa depanmu. Ayo Makti. Lek sing enom. Ono BPJS lagi. Yo mati yo.
Kan ngapa nih? Mati. Ditambani mati. Sing hot lho mati. Kalau sing kaya nang pas ngetek kae lho. Yo. Yes, santo joget ah. Dah, wes waduh. Dadak ngono kuwi ta ya. Wane ini mati. Sing hot ya. Bukan sing kaya sing dia lho. Sing tumplak segar. Yo. Masa depanmu hilang tenan yon tenan iki. Nek nyapa? Mati dendam aku mati. Hilang siji ra, tilak isik. Tapi ya, tak omong bojoku sih. Lah piye? Iki mau ning kalangan lho, ora rasa rame nang. Wah. Neng kalangan ini milik kita bersama. Iya. Lah ning kalangan ki dhewe ngono. Ya kita belum dia waktune soalnya. Ya, oke. Arep pindah. Pindah. Oke. Pindah nanti. Pindah ning Singapura. Yo. Iya. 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 Irisan. Iya. Ya. Tenanan ya iki, tenanan. Iki ketoke tenanan iki. Tuh kepleset. Ya. Asal go gerakan penutupan. Iki lho sikilku lho. Iya kudu nggo penutupan. Kudu nganggo. Aku. Sampun nggih. Ya joget to. Ayo ditambahi lho. Wis pindahan sejaran sih ya. Baru ya. Konek, besok jangan lupa besok aku pentas nih. Di mana? Di TikTok. Lagi TikTok yuk. Ora ding. Minal aidin wal faizin, mohon maaf tak batin. Nih, assalamualaikum. Yang gue tatanan. Jali kae lho. Iya. Lah gue wis oleh saweran kok. Iya, tadi.